Lan uga iki dening Mak Kepala Desa nimbali bintang tamu sing wis digodhog ora iso empuk. Sapa? Mas Garing Sumar Bagya saka Semarang dipethuk prau layar ben cepet oleh mlaku. Ayo tak derekke. Yo Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Mas Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Mas Bayu. Tuku cireng ning Kutha Solo Mas Gareng panjang yuswa. Amin ya Allah amin. Tuku cireng cacahe siji Mas Gareng murah rejeki. Amin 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 amin. Sampeyan wis diarep-arep piyai mriki lho Mas. Napa nggih? Mestinipun ngaten wong nyatanipun Pak Kepala Desa niku pancen ngangkah pun sawetawis ning gandeng kena Covid terus kendel sawetara Mas Gareng. Niki tombo kangen ditimbali panjenenganipun Pak Kades. Nggih Pak Kasnuri. Pak Cas Pak Casnuri nggih. Niki kula pun sawetara dina suwe. Nggih. Mboten lunga teng tlatah Pecodotan mriki. Pekalongan. Non Pekalongan. Kalong karo codot is dulur. Lah ya nek jenenggon ya aja dile. Lah nggih maksude tlatah mriki baik kabupaten maupun kota kula suwe mboten teng mriki. Bareng awake dhewe sowan sing kepengin mirsani Mas Gareng mang pirsani galuh. Hander ngebaki papan Mas Gareng. Wah, nganti sing gawe sing dodol do ditinggal. Kok ditinggal? Lho mergo ya ora ana sing tuku. Ning bengi iki kelarisan kabeh. Alhamdulillah mboten namung PKL, penjaga stan mainan maupun tukang parkir juga dapat rezeki. Nggih. Niki. Alhamdulillah niki asas pemerataan kecekel, ekonomi kerakyatan bengi iki wis mubenge pira wae rupiah bengi niki. Nggih, jan pancen iki ambak sing duwe gawe desa ning di luar orang desa sini pun dapat rezeki. Nggih, niki tradisi legenonan. Nah niki wau sing dadi kula dadi ternyata liya panggonan, liya papan, liya istilah. Nggih. Yen kene dhewe lak bersih desa. Bersih desa ana sing ngarani rasulan. Rasulan apitan. Apitan. Yen mriki legena. Nggih. Legena niku enten tegese, Mas. Apakah arti dari legena? Legena, le itu lebih mengartikan merupakan rasa syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala bahwa sudah diparingi rezeki. Nggih. Dadi bengi niki nggih syukuran ujupe. Leres. Gerakan yang memperlihatkan masyarakat sini itu bersatu padu. Nggih. Nolak segala provokator yang akan memecah belah masyarakat sini. Mila persatuan dan kesatuan wonten Krandon menika dadi cagak yang utama Mas Garing. Leres pancen desa Brandon niki. Krandon. Pundi? Krandon kok Brandon. Aku Krandon niku mangsaku kaya ponakanku jenenge Brandon. Apakah arti dari kata Krandon? Ayo. Niki kula onceki per huruf nggih Mas. Heeh. Krandon. Nggih. Niku kesesi kecamatane Pekalongan kabupatene. Leres. R Nggih. rakyatnya rukun-rukun. Nggih. Terus A aktivitas masyarakatnya mayoritas petani. leres. N niki sing rada angel kula goleki N niki. Napa? N niki yen mboten salah lho niki. Nggih. Niki N lho niki. Iya ya.
Apa N ki apa? Wah, angel ya N ki. Aku agar tekan A, aktivitasnya tuh masyarakatnya petani. Nggih. Nah niki N niku sing genah sing nimbali awake dhewe. N nama kadesnya Bapak Cas Nuri. Res. Nah niki mulo kudu kula cethake N. Nggih, N terus D. Dengan niat baik malam ini mengadakan acara legeno. betul. Terus O Oleh panitia dicari tontonannya wayang kulit dalangnya Ki Bayu Aji. terakhir N. Nama dagelannya Gareng dari Semarang. Waduh. Garenge mesok ketut. Lho la iya no wis paket. Wis ki ketunda 2 tahun nih. Nggih. Ning ana sing ngarani lho Mas. Krandon, kran kuwi kanggo ngilekke banyu. Leres Don kran. kuwi tandon. Tegese mriki niku menjadi penyokong utama pangan ten Kabupaten Pekalongan. Mula petanine ya luar biasa, tandurane ya subur makmur. Lah kula saestu kula bareng ngerti ceritane Pak Kades wau luar biasane napa niki ternyata nggih swadaya masyarakat. Betul. Dibiayai oleh sebagian kas desa dan juga didukung oleh Pak Kades. Pak Kades sing nganake ngene apa ngenteke gabah 2 karung. Iya. Ora enek no. Sore wau wis ana door prize. Nggih ta? Nggih. Sapa sing nomere cocok entuk bebungah. Nah, apa to tegese door prize? Apa karepe door prize? Door niku bahasa Inggris artinya pintu. Heeh, terus prize Press niku kecepit. Dadi sing entuk nu do kecepit lawang, Mas. ya ora. Kok terus cepet lawang. Lah door press kok. Neng ya kuwi Mas, hanya tidak hanya berhenti di situ saja. Iki kok enek lomba kaya pitulasan ya Mas. Napa? Mangan rengginang karo mangan gedang wis disiape ya kene-kene kae. Wis apa sing entek sik dhewe. Kae ora lomba. Lah apa? Lho wong kae pancen tata cara kene ngono kuwi. Oh iya ta. Lah kira kaya lomba mangan kerupuk Lho pitulasan ya. mangan gedang, mangan rengginar apa lah? Gabah ya apa jarane blek. Ya ngono kok nesu. Nek lho modern tapi tradisi dan seni budaya tetap dipegang teguh oleh masyarakat sini. Nggih, kejaba niki dibiyantu masyarakat, saka dibiyantu kas desa lan ora lali dibiyantu kali Pak Cas Nuri lho. Ya. Saiki sisan. Apa Mas? Wis rasa tanggung-tanggung. Iki sing nimbali dhewe lak Kades. Heeh. Apa to tegese Kades? Apa karepe Kades nek miturut panjenengan apa? Lho, Kades iki sapa? Lho, ya Pak Cas Nuri no. Takono Pak Cas Nuri kok aku. Ya nek Pak Cas Nuri pirsa, Kades iki genah kepala desa. Umume kuwi. Oke, tak nek kanggo panjenengan apa? KADESK. K. Nah, keberadaannya untuk memimpin wilayah sebuah desa. Leres. Terus A. Akalnya hanya harus punya kelebihan. Jadi seorang kades itu harus pinter. Nggih. Terus D. Ingat, itu perlu diingat, dipilih oleh masyarakat, tanggung jawabnya langsung yang masyarakat. Betul. Terus E. Ekonominya harus mapan. Yen ekonomine wis mapan ora gampang kegodho barang sing haram. Nggih. Terus S. Spiritualnya harus tinggi. Jadi seorang kades kecuali kaya, spiritualnya tinggi dan harus tahu bahwa kepala desa dipimpin oleh masyarakat, tanggung jawab langsung karo masyarakat, beda karo lurah. Nek lurah napa Mas? Lurah kuwi ditunjuk karo pejabat kaya nggonku kae wali kota. Nggih. Dadi ora tanggung jawab ning rakyate. Rakyate ning wali kota dadi ya kerepe ya leda-lede tok ini. Mula lurah iku nek ngulu kudu ngarah-arah. Nah, kudu ngerti masyarakat iki kepiye, aja nganti lali karo sing dadi tujuane ngibadah ning masyarakat. Yen Pak Kades ki ada kelirunya, ada salahnya, masyarakat langsung bisa membetulkan, memberitahu. Nggih. Nek yen lurah ki biasane kleru luput dilekke ora wis karepmu, sing penting wali kotane ora ngelekke lah. Ya muga-muga dadi kawigaten. Nggih, muga. Mas Gareng. Waduh, batri aku. Ngapa ta? Bosok kupingku. Lah ning apa? Mbak penge. Iki salon ki dipindah pinggir warung ngono ra iso to? Ya kadoan kok ya. Tetembangan sawetawis Mas Gareng. Nggih, iki dasare di live streaming saking SBA TV.
Nggih. Aku ning kene dikancani karo Piyai Semarang ya. Sapa Mas? Pak Pujo. Oh, Pak Pujo nggih. Anggota DPRD Nggih, Jawa nggih, Tengah. nggih. Leres. Menika ugi anu napa menika berkahi dalu menika Bapak Pujo Widyono. Widyono, nggih. Wah. Aku tak nyuwun ditembangke gandhengi ujube bersih desa. Kula tak nyuwun lancaran bersih desa sik, Mas. Cocok. Nggih ta? Sing jumbuh karo situasi. Nggih, nderek. Dibawani luwih dhisik nyuwun tulung sing bawa Mas Dedi Sugiartanto. Nggih. Ya Mas Dedi diaturke. Apa niku ngono kae. Nggih. Ya Mas. Apa niku dadi kewajiban baku ayo bersih desa nene no murih adoh suker sakit gliak-gliak angliak kumandang karya apa niku dadi kewajiban baku ayo bersih desa murih adoh syukur sakit kliak-kliak angliakku apa niku dadi kewajiban baku ayo bersih desa murih adoh syukur sakit liak-liak angliakku mandang Alhamdulillah guyub rukun warga Karandon menika saged dipirsani lumantar live streaming to Mas Gen ngerti yen piye Karandon ki ayem tentrem guyub rukun. Niki sing guyub rukun mboten mung masyarakat tok, Mas. Terus antar kades guyub rukun. Betul niki wau kula ajeng minggah panggung wah pun dipethukke para kades-kades. Niki mbok sejinah mun punjul niki. Amin. Niki kompak tenan kok Mas. Tur kabeh hobi nanggap wayang. Alhamdulillah. Pokoke aja nganti kendho lek gelar wayang kulit nggih Mas. Mengko ndak ditemu negara liya eman-eman. Mung sayange. Sayange napa? Hobine kok nanggap wayang tok kok ora nanggap dagelan aku. Loh, ning para kades-kades iki wis do duwe pekareman kok Mas. Bakale ya ngaturi Mas Gareng. Weh alhamdulillah. Nggih ning Gareng Pekalongan. Mergo saiki Gareng iki akeh banget. Heeh. Ora enak omongan. Ora enak piye to? Sing promo aku sing diundang kok ning ora apa-apa. Nggih. Sing penting Terah Gareng tetep lestari di budaya Indonesia. Nggih. Alhamdulillah melih Mas Gareng. Bab napa Mas? Menika dipun lenggahi Bapak Haji Pujo Widyono sarjana hukum, anggota DPR Provinsi Jawa Tengah fraksi PDI Perjuangan.
Itu Bapak Edi Herianto sarjana sosial MAP Kepala Dinas DPMP TSP. Wah. Oh nggih. Nggih ta? Nggih, niku bangsa napa? Menawa Dinas Penanaman Modal lho, Mas. Oh lah, sing cetha lah kula nu mboten mudeng akakean singkatan kok. Lajeng Bapak Ajit Suryo Pratondo SSTP MSI Kepala Dikduk Capil. Lajeng Bapak Agus Dwi Nugroho SSTP MAP Kepala Dinas PMD. Lajeng Bapak Dr. Andes Ali Riza MSI menika Inspektur. Nggih, Bapak Ari Lailani STP menika Kepala Dinas DKPP. Waduh. Lajeng Bapak Fuadi Jaman AP menika lenggah minangka Bapak Camat wonten Kesesi. Piye? Aduh. Diberkahi piyai semono akeh. Bapak AKP Suradi sarjana hukum menika Pak Kapolsek Kesesi sing asli piyai Wonogiri Iramaka. Pak Camat rawuh. Nggih. Niki nggih nyuwun sewu Pak Camat mung matur niki. Matur apa Mas Gareng? Niki lak mriki niku desa Pak Casnuri niku kades. Betul. Kadese wis nanggap wayang kok camate urung. Alhamdulillah Pak Camat wis paring dawuh insyaallah somben bakal ya nggelar wayang dipaske apa pas pitulasan apa pas matur nuwun Pak Camat, matur nuwun lenggahipun matur sembah nuwun Pak Camat. Nggih Pak Camat arep wayangan pitulasan ning wayangan klasik tanpa bintang tamu. Dadi khusus wayang kulit. Lho. Lah aku Ora nganggo pelawak. Pak Camat. Pak Camat lenggahipun wonten pundi nggih? Lah nek apa enek par matur apa? Badhe matur Pak, wayang kulit tanpa gareng udan deres Pak. Dadi ben ora udan deres ditumbali gareng. Ya ora to, ditumbali ngerti tumbal ora to? Lah piye to? Tumbal ki dibelah dibekakak dikubur urip-uripan. Lah terus diberkahi. Nah, diberkahi kok nggih. ditumbali tembunge kok medeni wong. Mboten ning piyai kene iki pancen keranjingan ning wayang. Sebaku nganggo dagelan ora nganggo dagelan ra sing penting budaya tetep ngrembaka. Ki kok aku bar saka kene. Nggih. Iki lak ning kene barku ora wengi banget to. Leres. Aku arep mremo ning wayang kulit kono mau. Oh iya, heeh. Aku arep dageli kono. Tadi iso nyang ronggon ya, Mas. Nyang ronggon. Ora ketang ning kono wayange bubar kari deboke tak dageli. Engko aku liwat karo guyu mesake ya. Ora golek rezeki ora entuk malah-malah. Oh nggih, kabeh ora usah diaya. Rezeki wis pinesti diparingi dening Gusti Betul. disyukuri. Nggih. Mbak Rizky, Mbak Dita, Mbak Suci karo Mbak Fahmi ayo jumenengno kiwa kotak berempat mau mataram truk. Neng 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 neng. Yo. Ae aoe. Aoe. Ngetan bali ulang apa sajane kelakon kowe. Wah, jan. Ngapa, Mas? Sinden saiki iki di sawang iki yo demenake, cara nggonku demenake utawa nyenengke. Kok ngono? Saiki iki enom-enom, ayu-ayu, Nggih. pinter-pinter, sarjana kabeh. Leres. Yes, iki. Ya ngeten lho Mas, kabeh niku disesuaikan tumrap marang nyokro manggilinganing jaman. Leres. Nggih. Wong urip kuwi ora kena stagnan. Nuting jaman kelakon. Nek wong urip stagnan kuwi padha karo wong kuwi bayek terus. Oh ngoten. Nggih no. Ora bakal dewasa, ora bakal tuwa, nggih. Dadi wong bayi terus. Dadi ora dewasa-dewasa malah mengke nggih bener-bener mboten enten kemajuan. Ora ning kemajuan. Mula kabeh niku anut jaman kelakone. Ning nadyanto kaya mengkono, kabeh wong urip kuwi duwe rambu-rambu, duwe tatanan sing kudu ditaati utawa dituruti. Aja melebihi batas utawa kapasitas. Nggih. Aturane akeh banget. Leres. Yen awake dhewe niku winates ditata dening kapitayan utawa kepercayaan utawa agama. Nggih. Ning yen jroning negara ana undang-undange. Semanten ugi ana nggon budaya niku ya ana
garise. Garise. Nggih kabeh ya mesti eneng tatanane ora kok terus waton iki ora. Nggih Mas, nggih. Niki tujune niki. Nggih. Sidan sampean iki pupure putih-putih, kuning-kuning. Lah kok ngono? Iki kan rada pupuran awake ireng disorot lampu biru dadi biru erem mal. Malah kaya wong bareng joto sih. Lah ya rasane kaya wah kaya ning jero akuarium diskotik. Kulino. Mas Gareng, Nun, tak kenal maka tak nikah. tak sayang. Padhe sayang tok ora dinikah ya mubadir. Ditepungke sik wiwit saka cedhak panjenengan kuwi sapa asmane? Aku paling tertarik iki harus sinden sing gedhe dhuwur kaya tower ngene iki. Lah iya anu dedeke Jaran Teji. Jaran Teji ya. Danawati. Heeh, Nduk. Nganu ya ki Mas yo awake dhewe kerep kumpul saben dina piyai kene kepengin ngerti jenengmu sapa? Nggih, Pak De. Nggih, Pak De. Pak De. Lah dos pundi? Ya wis ora apa-apa. Jenengan mboten kersa to kula anu Pak De. Yo Om ngono lho. Walah. Wayahe niku Mbah lho. Ya wis sakarepmu sing penting aku diajeni ngono wae. Nggih Mbah Gareng. Ya wis sakarepmu. Derek Tepang Heeh. dalem Rizky Ainanda Utami. Saka ngendi, Bu? Saking griya. Sajake rada koplak iki. Koplak piye ta? Takoni saka ngendi kok saking griya iki lho. Lah iya no, ya kenapa ngomah kok. Maksudku ki alamate. Walah. Kok walah piye to? Takoni wong tua genah-genah ngalamatmu ndi? Ibu-ibu elek guyu nganti legu Mas. Ngalamatmu ngendi? Asli KTP Pak De. Asli KTP no. Nggih, kula saking Purwodadi Grobogan Jawa Tengah Indonesia. Purwodadi Grobogan Jawa Tengah. Purwodadi kuthane sing dadi nyatane. Leres Pak De. Nggih. Nun sewu, mau Nggih. tak rembug bab pendidikan. Pendidikan kula sak menika lulusan ISI Surakarta. Alhamdulillah. Sak menika pun strata 1 Pak De. S1 sarjana seni. Ngene iki lho. Jadi sekarang seniwati tidak bisa dipandang sebelah mata karena sudah berpendidikan tinggi dan apa ki etika sopan santunnya selalu dijaga. Nggih, betul. Nun sewu ora jeneng apa ki nrunyak ora status. Status KTP napa status pripun? Wis rabi apa urung? Wah, wis rabi apa Nah. urung? Duwe bojo apa urung? Duwe Jenengan bojo. kadang-kadang pun jelas kok. Lho kok ngene cethone kok urung jelas iki lho. Status Maksudnya statusnya Mas, statusnya semangan borong wis status borong ngoten lho. Statusnya wis tekan ngendi? Nah, OTW apa? ngoten niku lho, status WA napa status Instagram? kowe angger angel-angel tenan lho, malah tak lumpati lho kowe. Ampun. Panjenengan sangat nglumpati kula ndang coba. Ora kowe dhuwure ra umum. Ora, wis duwe bojo apa urung? Kula sampun gadah calon Pak De pangestunipun nggih. Kula jeng anu. Wis duwe bojo? Ajeng Calon? calon. Calon kuwi iso batal iso Lho. terus. Wis iki bengi iki ora ana calon-calonan ya ta? Oh, apa mau wong calon ki lak urung tentu to. Heeh, Sik terus to, Pak piye? De. Terus karepe piye? Calon durung tentu piye? Ya tegese kan ya ora masalah to. Oh, ngono ya. Heeh. Mergo ora ono sing duwe. Heeh. Lagi calon. Heeh. Ah, Ayo. Jenengan- Alhamdulillah Piye? calone Rizky. Ning ndi nduk calonmu, Nduk? Calone kula enten mriki lah niku Sing calone nyekel kula. demung kuwi calon. Lah niki calon mora sepuh kula, jenengan wani yen ning kene dikeroyok wong loro. Calonmu demung marang sepuhmu kuwi. Nggih. Oh, selamat ya. Mau piye? Jarit durung apa-apa. Aku yen karo calone ra wedi karo maratuane sing wedi ya. Idone kobong. Wong buta rambut geli kok. Candake. Jenengmu sapa? Nggih, kula Dita Intawati, Pak De. Dita Intawati. Nggih. Jenenge apik iki. Saka ngendi ta kok omahmu? Aslinipun Ah, ah. Banyuwangi. Banyuwangi. Kenapa? Ngapa kok wedi? Ngapa ta ning apa ta? Banyuwangi. Lah ngapa? Engko yen duwe sedulur tukang santet, Ora apa-apa, Mas. Kok disantet mati separo. Nah, cocok niku. Piye? kowe omong-omong aja medeni lho. Loh, ora apa-apa timbang mati kabeh. Lho kok tenimbang lho mati separo ki yen ngene ra apa-apa, yen ngene sing mati kene. Ora ketal-ketil tok ngene. Nek ra iso jagongan. Nek lak tidak bergerak.
Ora ning Banyuwangi wis ora ngono. Ora, Banyuwangi saiki kota budaya. budaya. Anu, nuwun sewu Banyuwangi, kowe ya S1 kaya kancamu iki. Nggih. Kula Sarjana. kakak tingkate niku. Cilik iki malah kakak tingkat. Tapi sik 6 ta. Ajake dibraso kowe mesti. Kok dibraso. Kempling ya ora masalah, cilik gede sing penting sarjana S1. Nggih. Wis dibojo apa urung? Alhamdulillah sampun pun gadah anak setunggal nggih. Wis mana? Nggih. Kene. Wong kok senengane sia-sia pae wis manak kok disingkang-singkangi ngopo? Hau, wis nglepeh. Kok nglepeh lho. Manak iki lho. Oh wis babaran. Wis babaran kok. Heeh. Lah iki yo kenalke. Goleki apa to jane? Lengene gedhe. Ayo ben no, kuwi jenenge wong kopen ngono kuwi. Jenengmu sapa? Jenengmu sapa? Syukur kowe nek. Sing kowe iki sembrono, kowe iki reneng kene iki kon wayangan kon nggawa sinden. Lah ngapa ta? Lah iki ya sinden kok. Bisu ngono lho. Bisu piye ta? Ditakoni ora iso jawab ngono kok. Mosok kon nyinden. Kuwi ora perkarane bisu ki ora nuwun sewu. Ning panjenengan ling ngelokke lengene kuwi mah lho, kuwi nyonyok rasane. Oh ya. Oh, nesu to? Heeh. Ya sing gedhe pangapuramu ya, Nduk. Wong jeneng aku ki ya sok kladuk ngono. Jenengmu sapa? Piye? Ora jawab. Irunge tok plontas kundus. Ya mlekat-mletu wong ambekan kok. Lah wong takoni jenengmu sapa? Sampeyan ya wong. Hah? Ki ya wong. Oh, ora wedhus. Wong uwat teko wis teko mbok ya tanya yang bagus dengan sopan hati yang bagus, bicara baik-baik kan bisa. Anda itu laki-laki harus menghormati, menghargai wanita. Ini itu sudah zamannya emansipasi wanita. Bojomu wanita, anakmu wanita, mbokmu wanita. Kok sampean ora menghargai wanita? Sampean lahir lek ora saka wanita kok ngendi, he? aduh, Ngapa kowe iki? kecokot. Aku saking wedi tegan. Aku nyokot dirijine dhewe ora krasa medeni lho. oh. Kuwi gejala lho kuwi. Kok gejala stroke. Ora. Ya sing gedhe pangapuramu ya, Nduk. Iya Pak De, sing gedhe pangarupamu. Pangapuramu kok pangarupamu. Wong kowe jenengmu sapa? Paring asma sinten, Mbak Yu? Kula Suci Ovita Dewi. Suci Okvita Dewi. Kelahiran Oktober. Kok tahu? Okvita Dewi iki kelahiran Oktober. Oh, kae tanggoku kowe sing nyalahi hukum. Lah ngapa? Jenenge Juniarti. Kelahirane iki Juli. Tibake tak lho, wong kowe iki Juli kok jenengmu Juni iki piye? Lah sebabe apa? Mboke ngedene iki Juni, Lahire Juli. ngedene kok suwe men. Oh, mbok menawa pas akhir bulan ngedene. Akhir bulan dadi pas tanggal tuwa. Tanggal tua ngeden pas Juli 6 metu. Ah, satu. Waduh, jan Juli kok tenan kok. Anu nun sewu, kowe ya sarjana ngene iki mau. Ora. Ya ora ning rasah nesu to. Ora, Pakde kok ora. Mbak Suci sarjana S2. Mboten nesu. Lho ora nesu lah, ora ki sarjana S2 kuwi. S2. Struktur magister. Magister seni. Magister. Napa? Iki tunggale sarjana 2 sing liyane Magic Jar. Magister kok Magic Jar. Magister seni. Nggih, heeh. Luar biasa magister seni, sarjana Nggih. S2. Betul. Luar. Wis di bojo. Kula manten anyar. Lagi iki bar dadi manten. Manten anyar lagi wae. Heeh. Aja seru-seru. Nyapa? Enak apa ora? Ngene lho Pak De. Enak tenan. Oh, biar. Ngono lho Pak De. Kuwi bar malam pertama enak tenan kok mlayu bengi kampung kok. Ya ora. Allah, Urung kok bojo katane wis enak tenan. dheweke. Dheweke. Pak, enak tenan. Mlayu. Dheweke mubung kampung sing lanang ngoyak karo nyangking sarung. Kayak bedok pitik
Ah, ya dikepenake matur nuwun ya. Sami-sami. Magister seni Deloneh Makasih. S3 doktor. Nggih, ayo iki. Ngapa kok ditamatke kaya arep tuku patung? Ora urung ditakoni mesam-mesem dhewe. Jeneng pancen ngono kuwi. Jenengmu sapa? Kuwi Jenengmu sapa? kuwi dope pedhot ya. Ora iki tenan ki. Iki cedak puskesmas lho. Kowe sajae telat ngombe obat kowe. Wong guyu ki ngibadah. Ngibadah ning rikala ora ditakoni ora jawab klecap-klecem. Wah, kowe kurang saon kowe mesti. Ki ngono, agar bojone njuk ngono mesti mah. Ya ora kok ya. Tenan lho kok iki sekseni danyange kene kowe ngono kebacut ngono tenan lho. Wah, ku takoni wong ora jawab malah klecap-klecem. Jenengmu sapa? Ai. Ah? Ai. Oh, anyenmu. Ah. Jenengmu. Oh iya, ai. Ami. Wah. Wah, wah. Wow, ah. Oh, Eh? wah, wah, wah. Ngapa kok mau iki? Omah, aku disurung. Kuwi mas sore mau bar nyurung trek. Wah, sampe dikepecah. Engko nek ngantek mandi tenan lho. Oh, ya ora lho, kok ora. Iya. Jenengmu sapa? Kula pahami, Mas Nggih. Gane. Pahmi. Omahmu nduk, sayang. Kula asli Ponorogo. Ponorogo. Anak warok. Nggih. Nggih, kula betok kolor nggih. Kok kolor? Heeh, anak warok. Dawa. Nggih, ya cekepan. Tolong kolorku sambungke. Kok seneng Ciri khas Ponorogo di mana warok pasti ciri khasnya nganggo pakai kolor. Nggih. Kuwi seni budaya juga. Nun sewu artakon. Heeh. Wis di bojo. Kula. Heeh. Kula. Heeh. Aku. Iya. Aku lek ngene iki lak yo ketok prawan to, Mas. Piye? Piye nek ngono ki piye? Se aku terus Ono sing moto ki sing ngegong. Mula aku terus kelingan sing ngegol mangun gol iki aku kelingan aku. Apa? Iki sing rambutnya diwur-diwur. Ora kok dulu. Ora tenan lho iki gen ngerti. Kowe wis di Iki bojo. statusnya DRA. Oh, dokter Anda. Kudu. Apa? Dadi rondo anyaran. Rondo. Tapi yang apa ta? Nyemprot. Lah Loh. apa? Pertama iki yo tak semprot sik, sesuk tak dilat kowe. Ora apa-apa dianggepe tayamum. Tayamum. Oh, ya yen rondo. Nggih. Lelakon ki wajibe ya mung Betul, dilakon. leres. Kalau kamu Nggih. baru diuji, ya disyukuri karena Allah menguji umatnya tidak akan melebihi kapasitas umatnya. Leres. Dilakone sapa ngerti? Soale apa? Aku dhewe. Ora usah nangis. Pokok senengane kok moto yuyu. Wong nangis melu nangis. Aku nangisku dileleti umbele iki. Wah jenes. Yo, diaturke tembang pepeling. Dibawani sik. Mrika tak urutke sing bawa. Saka Mbak Rizky tekan Mbak Fahmi bawa pepeling. Mbak Rizky, Dalem sampean bawa pepeling apal? saged. Iso? Saged. Entuk hadiah iki 100.000 rupiah diasta sik kene. Matur suwun Pak Bayu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mbak Dita, Nggih. bawa pepeling iso? Saged. Yo, 100.000 kene. Share. Share. Wong itu hadiah. Alhamdulillah. Suci, Nggih. bawa pepeling iso? Bisa. Nah, kene jatah. Matur Oke. nuwun. Fahmi, Ah siap kula siap apal. pepeling apal? Oke. Apal dong. Nah. Alhamdulillah. Mas Gareng, pepeling apal? Apal no. Coba sik. Jajal kaya ngapa? Yo nek apal nek ora. Cair. Alhamdulillah. Wis cair. Share. Wis cair. Pun. Aku sik bundel e. Masa liyane ora nembang langsung cair kok aku kon. Oh ya cair 100.000 rupiah. Alhamdulillah rabbil alamin. Kabeh iki kudu adil. Sing diarani pemerataan. Nggih, wis. Nyuwun tulung kuwi aturke Mbak Darsini kae sini kono. Kuwi jatahe Mbak Darsini sini kono kuwi. Heeh, jatahe kae.
Iya. Ngapa to, Mas? Kok sajake ora lilo ngono lho. Dalangmu sajake lempoh. Ya Ora iso mlaku. Apa dalang kok terus mlaku iku masane ben viral apa? Iya. Masane kok. Dang, ayo aku jatahe Badar sini. Iki lungguh tok ya entuk sawer. Loh, ning ngapal kuwi. Wah, ora usah dicoba ya aku wis ngerti wong bendina melu kok. Kowe ya gelem. Mbok ya diloki kok sajak kaya ra lilo lho kaya. 50 eding ya. Ora iso wong dawe kabeh nyatus-nyatus kok iki amanah kok. Ayo, Dang, ayo. Aku sesuk mangan melu kowe ya. Mesake mentaya ya. Lah aku ndi? Ayo coba sik, engko nek pepele ngapal 100. Wah. Oke. Kalau memang tugas saya harus dicoba, Oh sik ta ora usah ngerus lho. Para penonton sedaya, Mas Garing bawa sik napa disawer sik? Bawa sik. Sik. Boyo bawa ya bawa. Disawer ya, Bos. Matur nuwun Pak Dekarno. Oke, iki lho. Iki nasib orang-orang teraniaya yo ngene iki. Piye ta? Aku diparingi karo Pak Deparno. Sak-sake Pak Parno sapa? Kuwi sinten Pak namine? Non. Rajiun. Rajiun. Nah, kae Pak Rajiun ngono ini alih-alihne. Matur nuwun nggih, Pak. Nggih, matur nuwun Pak Rajiun. Dan. Yo, Pun, ayo gak dibawani sik. Aku wedi ya. Napa saweran kok wedi? Lah kalau Rajiun aku innalillahi. Ora. Oh ya. Nggih. Mangga ayo dibawani. Mangga. Wasitati. Weh, lah kan disawere. Ganti mek kabele, Mas. Duit. Wis sesuk tak dol tenan kok karo sing. Ana duit ngawe-awe. Wis pokoke aku ana kemliwane kowe iso mikir ra kowe tur. Kancane digetak-getaki ngopo? Wis pokoke aku perkara duit iki kanca tak langkai. Ya aja ngono kaya. Witiknya Ya nggo mijetke kanca Tes. iki lagi lara boyok iki lho. Heeh, lho aku teguh kok ngrembaka sak. Ya, Mas. Sak Kok ngarep wasitati. wasitati. Oke, matur nuwun. Alah apa lho? Kuwi wong oleh tok dimatur nuwuni. Kuwi iki wong oleh tok dimatur nuwuni iki lho. Tak kira nglungke dhuwit jebul ngene. Ya. Saking Prawinasis. Nggih Pak Rajiun. Ngeling ana wong urip ing donya. Asik rek. Aku tak cetak-cetake wong iki siar kok. Nggih. Bebasan mung mampir ngombe. Neng donya mampir ngombe saupamane tegese iki ora suwe. Ora suwe sekejap mata. Nggih. Terus Salat kang 5 wektu kudu tansah dipun apai iku cagak agama pakartikan. alah iya. Apa ngerti apa? Pakartikan luhur. Oh. Alah kok. Oh. Terus Ngedohken tumindak mungkar yakti urip. Mangya tentrem lahir batin. Nonano Bejo donya kira menika pepiling dipun suwun
saking Kapolsek Kesesi. Nggih. Katur sedulur Muspicam anggota Polsek Kesesi, Kades Kecamatan Kesesi, panitia legenonan Desa Kerandon. Matur nuwun ngersake pepiling kalih podang kuning engko diaturke. Nggih. Monggo ya Mbak Rizky buka celuk. Monggo. Yen wancine tansah dielingke wis wancine padha nindakake aten wis ngumandhang wayahe sembahyang netepi wajib dawuhe pangeran lateti jagake agama limah wektu kudu tansah dijaga kabeh wis dikompah langsung lumanita luwih saperna yen berjamaah sembah luhur lan asar salat saya tingadoke tindak mungkar maring Jasembrono iku perintah agama ngelingono neng donya mung sedela sabar lan tawakal pasa sing kuasa Ira panjer, yen yo kapengin jogete bareng besok munggah suwarga Monggo ur sedaya. yen wancine tansah dielingke wis wancine padha nindakake aton musuh mandang wayahe sembahyang netepi wajib dawuhe pangeran salat dadi jagake agama limah waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sinumanita luwih sampurna yen Semangat kakung. Luhur lan ngasar Putri. salah saya ngadohi tindak mungkar Kakung. Maghrib lan isya jangkepe Rayokane ditambah salah sunahe Jasembrono itu perintah agama ngelingono neng donya mung sedela sabar lan tawakal pasa sing kuasa yen kapengin besok munggah Alhamdulillah sampun dipun aturaken lelagon pepiling. Monggo lenggah malih ibu-ibu. Menika dipun suwun saking Bapak Darso ngersakaken ricik-ricik Banyumasan kalian pepiling. Nggih. Ngatur Mas Gareng, Mas Dalang mugi-mugi sehat terus. Amin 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 ya Allah. Alhamdulillah. Aja Matur lali nuwun. Pak Pujo ngersake lagu apa ki mau ya ora. Piyayune ning Oh, mangke anu Pak. panjenengane ngersakaken lagon anu kok nderek menapa kemawon. Kersanipun Nggih. Hanya nderek. kirim salam untuk warga mriki. Pak Pujo Nggih. nggih. Yo, sadurunge tetembangan aku tak ndelok jogete Mas Gareng. Wonten sing ngersake ricik-ricik Banyumasan. Nggih. Yo, kaya ngapa? Iki merga ya kulonan ya kudu diratani. Nggih. Monggo Cak dipun aturaken ricik-ricik Banyumasan. Monggo. Kok.
gendong oleh kang larang pitukane pitukane mas dalam sakit ya tambah kena gendong aja bosan itu beda bulane calon kang jase iye gendong oleh kang larang pitukane pitukane mas kula sakit ya tanpa kena gendong aja bosan itu beda bulane kagare calon kang jase iye gendong oleh kang larang pitukane pitukane mas kula sakit ya tanpa kena gendong aja bosan itu beda bulane kagare calon kang masih iye gendong oleh kang larang pitukane pitukane mas kula sakit tanpa kena gendong aja bosan itu beda bulane kagare calon kang masih Recek Krimi sewa saka sadelamane bapane wis tekan nyokake aduh rikang lekan apa kumpul tak ibu izin apa alhamdulillah Banyumasan niku seger rasane Mas. Energik, dinamis. Nggih, betul. Ini yang dinamakan penyemangat, penggugah semangat ya iki. Siji Banyumasan, loro Surabayanan niku seger kabeh. Nggih. Ini salah satu khasanah budaya menjadi kekayaan NKRI. Kekuatan Indonesia ya terletak di budayanya ini. Nggih, dawuh saking Bapak Presiden gitu. Nggih. DNA-ne wong Indonesia ki kabudayan. Kabudayan, mula yen budayane berpegang teguh, etikane tetep dicekel. Betul. Saya nanti 2004 tahun politik monggo 2024. Nah, 2024 tahun politik monggo semakin dipererat persatuan dan kesatuannya, jangan mudah dipecah belah oleh kepentingan politik. Nggih. Tak suwun warga Krandon tetep rukun selawase. Amin. Mergo sing jeneng pilihan kuwi kebutuhan 5 tahun sekali. Nggih. Ning yen kerukunan kuwi kebutuhan seumur hidup. Nggih. Gitu. Berbeda pilihan tidak masalah, yang penting kerukunan tetap Nggih. terjaga. Mesake Bapak polisi, Mas. Nggih, leres Gitu. Mas. Personil polisi ki cacahe wong mung pira? Gitu. Ngamanke piyayi pira wae. Nggih. Aja njagake panjenenganing petugas kepolisian, awake dhewe kudu iso dadi polisi diri pribadine dhewe-dhewe. Niku sing leres ngoten Ya, niku. ketertiban dijaga, Amin. keamanan ya dijaga, yen perlu sis kamling digalakke meneh. Gitu. Gen kula nu ambak kutha ning sis kamling tetep ben Niku harus niku. ben bengi tetep enten wong melek, wong karang akeh sing urung di omah. Ya ora kak ya. Nggih, Mbak Fahmi ayo jumeneng kene. Ana kiwa kotak kene. Fahmi Mangga. meneh. Lah iya nganyane kuwi kok. Ya Mbak Fahmi. Aturan mriki enggal nyanyi. Pak Fahmi, Pak Fahmi. Rapane pun ngantos. Pak Fahmi. Pak Fahmi. Enggal mriki. Pak Fahmi. Wonten sing ngersake podang kuning. Nggih, ya diaturke. Bisa ya, Dok? Nggih, siap. Polda. Dibawani sik. Oh, dibawani. Nggih, no. Siap. Nggih. Mangga.
Ya Mbak, dibawani sing mat kae. Nggih, monggo yo. Nadyan wujud temong peksi dinamika kehidupan ya iki. Nggih. Rupane ayu, pawaan apik, suarane becik. Kok ya rondo. Ya seben jaro sing lagi nampa dadi lakon ki ya ngono. Ngene yen pancen kowe iki kok kesuwen dadi rondo, ya yen butuh segala sesuatunya nyang aku ya iso lah. Oh, maksudnya butuh napa, Pak? Butuh bantuan kanca ki ndi sing ana, kanca ki sing butuh bantuan ya kudu dibantu. Mbok menawa arep curhat. Curhat. Apa-apa ku ora dindem dhewe. Yen kepengin ndang cepet entuk bojo meneh ki jane gampang. Pripun Mas? Gacuke modale kertas folio putih sak lembar. Terus Templeke dodo tulisi diskon 50%. Kuwi kaya apa wae. Ya, Mbak. Kaya Nonano. no. Gawe talining Nano nane. halus manis tur mbrak hati Nonano. Piye to Mas? Lah kula nggih kaget bose ngaken kula langsung Iki greget nyambut gawe ku nang pinggir jurang. Lah ngapa ta? Amang-amang nyawa aku. Lho kok rumah aku bengok bareng kok banter ning sedak salone. Kaget jantung. Jantunge teng pundi? Ning kene lho. Jantunge salumrahe ning kene. Awak sehat ya arep dikepiyak-piyaki ya tetep elok. Oh, sehat iki jantunge kupinge bosok. Kowe gantian apa piye? Kowe ngadeg kene aku tak ning kono. Ya ora kok ya bosok ya dirah betone. Nangka apa? Wah, naroda iki. Tangane ngopo kuwi tangane? Aku anggere weruh cah wedok kepengin nangkring ngono lho. Kaya buk wae. Ya, Mbak, tutuke. Kompor ku nangkring. Meneno. Wasawinggan kula goleki Mas Gareng. Apa? Enten sing titip nggih kula. Oh. Mbak kula nyuwun tulung. Alah Pak Rojiun, Pak Lah Rojiun. nggih to. Mengke nek kula sing mlangkah jareku ndak suwek. Ya dijahit. Jare ora penjahit saiki akeh kok. Masa jahit njaba jero. Nah, ya. Amal wirane apa ya coba tok ya. Wirane ya tumpuk-tumpuk. Tumpuk-tumpuk. Pripun Pak Rojiun? Piye? Ngapa, Mas? Nek dijoli jare mau merah. Loh, Pak Rojiun pirsa mau abang kok dadi biru. Dijoli nggih, Pak. Lho, jenengan kira amanah dititipi kok. Ora amanah lho. Wong kene kono kok luntur. Aja gelo ngono kuwi ta. Rumah samu apa-apa saiki ana titipan kilap JNE Grab. Anu ki yo nganggo biaya. Oh alah, njelan njaluk ongkir. Ongkir. Sesuk ngono aku tak wehi. Apa? Parkir. Ya, goleki. Ongkir ongkos kirik. Ya. Goleki si podang. Mas, sing mbok gandrungi rene kok sorono lho. Pancen matane kira Oh, kok. ngoten to. Oh. Gareng matane kira. Sesuk ganti bir kowe ben. Ketok wong kuno. Birku. Ya, Mbak, entek nggih. Goleki si podang pita Nani yo. hiba bunga hing atiku
bisa dadi tombo. Iya Mbak diaturke podang kuning. Monggo yo. Iso awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Ngobeng-ngobeng pikiran gonku goleki ora krasa iso awan nganti bengi. Iman-iman yen nganti liya sing nyayang. Kleyang-kleyang tak sawang meja ing ngepang. Gegian catat tak indi saka kademen. Sarami ngoceh dheweke ngalih pencokan. Hello kae tak suwon mbak ajeng iji podang kuning gawe pikirku komeng. Seret ireng tak sawang tambah manis. Ibu bunga yen klakon nyanding slirane. Ora bakal hatiku kekiwang liyan. Yen si podang andutut hati kepranan. Ora mandu Gonggomino Mas Pandu. iku sangsaya dadrang lasrarane sun kapuluting bendho. Entek opak ki Rama seger. Nggih. Yo Mbak Fahmi. Yeay, podang kuning. Yo. Nenen. Lan neng omah wis ora krasan. Sapal aku. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Ngobeng-ngobeng mikiran gonku goleki ora krasa iso awan nganti bengi. Yo. Iman-iman yen nganti liya sing nyayang. Kleyang-kleyang tak sawang meja Kikian jatan tak indik saka kademen. Sarwi ngoceh dheweke ngalih pencokan. Kae tak suwan mbak ajeng iji podang kuning gawe pikirku komeng. Seret ireng tak sawang tambah manis. Bayane Fahmi. Aku nyanding sriane. Yo. Ora bakal hatiku kekiwang liyan. Kaya nasib podang andutut hati kepranan. Ora mandung hatiku sansaya ndadrang. Tak seranani sampai kapuluting bendho. Waduh Jan, Mas Gareng enteng. Karo Mas Ana sing Gareng. ngewangi. Asmane Pak Tut Wuri Handayani Pak. Kok Tut Wuri? Iki lho jenenge setut. Namine sinten Pak? Padi. Pak
Pan? Pagi bakso biasa. Pak Padi Pak bakso. Pagi bakso. Matur nuwun nggih. Oh nggih Pak Pagi bakso. Matur nuwun Pak Di. Tak kene asmane Pak Tuturi Hadayani setute nek tulisan Tuturi Hadayani. Waran kowe. Wong kuwi setute anake dienggo kok. Nggih Pak Siti asmane Padi. Pak Padi bakso nggih. Alhamdulillah. Nadyan wis sepuh si energik iki mau tarian gulung benang. Ngopo? Kuwi tari mancing kuwi wong. Ning energike iki luar biasa. Energiknya yang saya nggih, salut. matur nuwun niku saking senenge kok Mas Gareng. Ah ya wong iki untuk rakyat, dari rakyat untuk rakyat. Betul leres niki hiburan kok. Yo, ganti ki Mbak Dita jumeneng kene. Mangga. Ya Mbak Dita. Abang Dita, Abang Dita. Pongatosi Mbak Dita. Jalnyani Mbak Dita. bareng ditangadeki wah lampune biar wah. Kaya ning Pluto rumangsaku. Rumah. Bura mangsaku bareng anu kok biar pet ijo abang ijo. Kowe jane sinden apa manusia silver? Kira astronot ya. Mbak Dita niki wonten sing ngersake sambel kemangi. Nggih. Piyai Banyuwangi ya nembange ya sambel kemangi. Ciri khas Banyuwangi. Nggih no. Yo diaturke sik sambel kemangi. Oh, klik. Yo Mas. Wis diaturke sambel kemangi. Wah, Mbak Dita legah, yo Mbak Suci jumeneng rene. Mangga, mentaram turut. Yo. Hai aoe. Lara disampirke.
Menika ugi anu Mas kula kintunaken salam hormat. Saking Kagem Kapten CPM Hamim. Nggih, menika Bapak Dan Ramil Kesesi. Nggih. Lajeng Bapak Kapten Infanteri Alim Ibrahim. Menika Dan Ramil Buaran. Nggih. Ini diomirsani kabeh nih. Lah nggih no, wong masyarakate kagungan kersa kok ya. Ya sing baku nderek ngamanake swasana supaya berjalan lancar acarane. Nggih. Nyuwun Sri Huning Mas Gareng. Oh, lah monggo. Nggih, engko pas lagune kula tak nyuwun berkahe anu Mas Gareng. Sinten? Pak Pujo. Oh, Pak Pujo. Ah, nggih. Pak Pujo anggota DPRD Jawa Tengah. Nggih, heeh. Lah piyayine mboten katuran majeng. Ah nggih no, engko nek pas lagune. Ha iki nggih dibawani sik. Pak Pujo kajenge mangke nganu Nggih. iki jak mriki Pak Pujo. Ah nggih, monggo mriki ya, Mbak. Ayo Mbak. Ah dibawani sik. Putri kang sulis tieng warni Sri Monggo, Bapak. Mustika Wah, jan Mas Gareng. Nun, Kula acung jempol kali Mbah Darso Mas Gareng. Mbak Budi Badarso. Lah niki wit subuh nganti bali subuh meneh. Mbak Darso di Paling sibuk. ngawur. Lah sapa? Iki Pak Ganjar Pranowo. Monggo Pak. Matur nuwun. Nggih. Monggo mriki Pak, mriki. Nah. Ya Mbak Suci. Putra Kanjeng Sira Nggih. Nena. Prangkung bejana Mriki riyen, Mbah. Aja tepu. Mah nek kene sik. Oh nek sampean medhot tak bareng lho. Mriki sik gak. Wong subuh wis parkir bis wis subuh kok. Nggih lho. Nano. Bebelo Wiratmaya Nanonane Tan burung Sri Uning gugur dadi mustikane Sri Uning mustika tuban laku Ilang Sabaya pati marang Raden Wiratmaya agus rasa Wiratmaya Walang keke, walang ikatus. Sri Huning putraning abdi wong sabati nikah ing undi kapupuking madya dok perang
saka seger nggih yuk Katresnane wirat maya tinati dening raras rihune monggo kur sedaya matur sembah nuwun Bapak Puja Nggih, matur nuwun dumateng Pak Puja. Jula-julinipun mangke dawah wonten gara-gara Mbak Rizky buka celuk ayo selendang biru ya Mbak kedep ya Kedip tasma aku nyawang selendang biru gelungane metok lemanten tasiane ngagem kebaya ungu nyamping batik solae semes lagane gawe bingung nyata kagunane kedepae bae Anggo jiwane iya Mbak hanyelai janji selendang biru no nano amung ngenai hati nora tekan batin setiamu monggo kur sedaya ya selendang biru dua kali nggih tetapono janjimu selendang biru kedep tresna aku nyawang selendang biru gelungane bentuk lemanten tasiane ngagem kebaya ungu
setiamu. Ya, selendang biru. Suwuk guru Pak. Nggih. Tatapono janjimu selendang biru. Matur sembah nuwun, Mbak Rizky wis diaturke selendang biru. Niki kula kintunke kagem pepundhen kula Bapak Suyanto Mas Gareng. Menika kepala SMKN 1 Warung Asem Batang. Nggih, mugi damel remening penggalih. Nggih. Sawetawis atur panglipur kok tak tutuke ning pathet 9 sing